panjenengan nggih punika Imam Abi Sulaiman. Faqala, mongko dawuh sapa Imam Ahmad bin Abil Hawari, "Ya Ahmadu, Ahmad, Ahmad bin Hanbal, qul, ngucap sira, subhanallah ing subhanallah, bila ajabin kelawan tanpa gawa." Ngucapo, maca subhanallah dengan tanpa ada unsur gawa. Faqala, mongko dawuh sapa Ibnu Hanbal, sapa Imam Ibnu Hanbal, subhanallah ing subhanallah, diwaca subhanallah kali Imam Ahmad bin Hanbal. Wa tawwala, lan dawakno sapa Imam Ahmad bin Hanbal, ha ing kalimah subhanallah, diwaca dawa wonten, bila ajabin lan tanpa gawa. Faqala, mongko dawuh sapa Ibnu Abil Hawari, Imam Ibnu Abil Hawari, "Sami'tu, krungu sapa ingsun, Abu Sulaiman ing Abu Sulaiman. Yaqulu, dawuh sapa Imam Abu Sulaiman," gurune Imam Ahmad bin Abil Hawari, "Idza uqidat, nalikane dibundeli, an-nufus, sapa pira-pira nafsu, ala tarkil asami, ing atase ninggal pira-pira dosa, jalat, mongko mubeng apa nufus, fil malakuti, ing dalem alam malakut. Wa adat ila dzalikal abdi, wa adat, lan bali apa malakut, ila dzalikal nufus, ila dzalikal abdi, marang mengkono-kono kawula, bitoroifil hikmati, kelan pira-pira baguse hikmah, min ghairi ayu adiya, saking yang yen to tanpa nyampekno, ilaiha, marang tariful hikmah, sapa alimun, sapa alim, ilman, ing ilmu." Jadi kapan nafsu niki sudah napa nggih, kapan nafsu atau jiwa niki sudah napa jenenge istilahnya mapan, tekad kuat, bulat, tidak napa meninggalkan napa dulu dosa. Karena kapan kok wis ora maksiat, tinggal dosa, maka dia akan nafsu ini atau ruhnya atau akalnya atau hatinya, terserah istilahnya, maka badhe mubeng ning alam malakut. Terus makin balik dumateng kawula niki sing ora maksiat dengan membawa beberapa macam hikmah tanpa diulang dulu, ilmu langsung nggih saking pundi Gusti Allah. Niku sing dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, man amila bima alima warasahullahu ilma malam ya'lam. Sapa wonge ngamalno ilmu sing wis dingerteni, mongko Allah bakal marisi wong mau, maringi wong mau ilmu sing selama ini durung dingerteni, atau bahasane ilmu laduni. Duwe ilmu diamalno tenan ya tarkul ma'asi, sehingga nanti basirohnya, rohnya ini saged menembus atau dikiwuruh saka alam malakut dengan membawa beberapa hikmah sing tanpa guru, ya, tanpa melalui, tanpa apa guru. Jadi sedikit paparin saking apa Gusti Allah, mergo atine siap, ya, jiwanya sudah siap untuk menerima itu karena kondisinya bersih, ya, kondisi bersih, hatinya padat, hatinya bersih, sehingga memantulkan apa yang di dalam alam malakut. Ini sing dipun doakan ugi dening Kanjeng Nabi nggih, wonten hadis iku, laula anna syayatina tahumuna ala bana ala qulubi bani Adam la nadharu ila malakutis sama. Umpama setan iku ora padha ngepung atine menungso, mongko menungso iku atine iso nembus ningali marang alam malakut. Dan ini ketutupan setan macam-macam atau nggih wingi gambarane makhluk semrawut ning jerone ati, sehingga terhijab, tertutup, ora iso napa tembus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, dawuh sapa Imam Yahya, faqama, mongko dawuh, mongko jumeneng sapa Ahmad bin Hanbal, sapa Imam Ahmad bin Hanbal, salasan kelawan pitelu, wa jalasa, pinarak sapa, lungguh sapa Ahmad bin Hanbal, salasan ping telu. Dadi ngadeg ping telu, lungguh ping telu nggih. Lungguh ngadeg lungguh nanti ping 3 ping 3. Wa qala dawuh sapa Imam Ahmad bin Hanbal, ma sami ora krungu sapa ingsun fil Islam dan Islam di hikayatin lawan cerita ajaba kang luwih dawono ilaya marang ingsun min hari dine kilah hikayat. Summa dzakara hadis alladzi dzakarnahu. Summa dzakara maka nutur sapa Imam Yahya al hadis hadis alladzi kang dzakarna kang nutur sapa hadis rupanya hadis man amila bima ya'lamu wa rasulullahu ilma malam ya'lam. Jadi artinya bahwa ketika kan sinten Imam Ahmad bin Hanbal ngucap subhanallah ila ajab wau, beliau langsung diberi dibuka nggih. Sebagaimana sanad sing diterima Imam Ahmad bin Abil Hawari saka gurune Imam Sulaiman. Man amila, man utai sapane wong amila iku ngamalno sapa man bima kelawan perkara yaklamu kang ngerti sapa man, sapa wonge ngamalno ilmu sing wis dingerteni, ngerti perintah dilakoni, ngerti apik dilakoni, ngerti iki larangan didoi, semua karena Allah. Warasa mongko marisi ing man sapa Allah Gusti Allah ilmama ing ilmune perkara lam yaklam kang durung tau ngerti sapa man, sapa wonge ngamalno ilmu sing wis dingerteni mongko Allah bakal paring ilmu sing selama ini durung dingerteni. Kulane wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takwa iku sebagai kefoto. Kulane wong kapan napa kakek maksiat yo angel kefoto. Mulane niku sikirane Imam Syafi'i tau matur karo gurune, syakautu ila waqi'in su akhiddi fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Syakautu madul sapa ingsun ila waqi'in marang Imam Waqi'. Aku madul marang Imam Waqi' su akif di ing elek apalan ingsun, apalanku kok elek, dilujuk lali, utak kok dedeling ngene, lapor karo guruku. Fa arsyadani mongko nuduhno sapa Imam Waqi' ingsun ila tarkil ma'asi marang ninggal maksiat. Yo kepengin gampang kebuka ilingan cepet pinter nyentelan kebuka yo syaratnya sisi tarkul ma'asi. Wa akhbarani lan ngabari sapa Imam Waqi' ingsun bi anal ilma kelas ilmu nur. Jadi Imam Waqi' aku dikandani ilmu iku nur. Wa nurullahi ta'ala Gusti Allah la yuhda wa la yuqta ora sifat. Jadi ilmu jadi kapan dua ilmu agama wis kakek maksiat yo gampang lali, angel nyentele yo angel kaputuwe. Angel kaputuwe. Wong bar ngapalno alfiyah kok angger sore nyangkruk nyawa patah ya ilang kabeh. Hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niku sing jenenge hakikat ilmu laduni. Jadi bil amal. Mulane bisabar ala syariah. Nah, kelawan tepi syariat fa insyaallah nanti samurai usul ilal hakikat. Makanya syariat mapan nembe engko masuk pengundi hakikat. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala maquli dawuh sapa Imam Ahmad bin Hanbal li Ahmad bin Abil Hawari marang Imam Ahmad bin Abil Hawari, sodakta leres panjenengan ya Ahmad Imam Ahmad. Wa sadaqa lan leres lan bener sapa syekhuka guru panjenengan. Wa li azli kauni hadil asya ilan krono arah ikilah pira-pira perkara ada dan iku pira-pira perkara kang lawanan, karena sesuatu ini berlawanan nggih. Wa ini kena apa matane kaifa yusriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'ati. Piye iso mencorong ati sementara ati iku kebak nggih terukir gambar-gambare makhluk. Piye wong iso budal menuju marang Allah sementara dibondo karo syahwat lan kesenengan? Lah kok arep-arep iso mlebu ana ing ngarsane Gusti Allah, sedangkan dene durung sesuci sangka lali sing ibarate kaya junub? Piye iso memahami rahasia-rahasia sing lembut sementara durung tobat saka kesalahan? Jadi sedua itu berlawanan. Artinya mencorongi ati iku ora iso nalikane ati isi kebak karo gambar-gambare makhluk ning jerone ati. Ati iso padhang nek resik saka sampah-sampah ngono iku. Ora iso wong ape berangkat menuju marang Allah sing satenane nalika nek isi dibondo hawa nafsu, dibondo syahwat lan kesenengan. Wong sing dibondo kok iso mlaku? Ati isi dibondo, dicancang karo syahwat, kok ape budal menuju marang Allah ya angel. Napa malih kepengin mlebu hadratullah sementara ati isih junub. Lho, sami ngaji tasawuf ngerti ati junub. Wong kapan junub niku ora kena mlebu masjid, ora kena salat. Ati ning isih junub ya ora iso mlebu ning pengayune Gusti Allah. Kudu aduse, kudu sesuci, sesuci saka laline. Mergo lali marang Allah iku ibarate junub. Nah, kudu tobat sik. Jadi paribasan wong sing wis gupak ning jero perkara sing lumpur, sing najis, ora iso mlebu masjid. Iso mlebu masjid syarate kudu adus lan sesuci. Samono uga eling sowaning pangayan Allah, ati iki kapan isih gupak kudu tobat sik, resik-resik sik. Nah, kapan urung resik ya ora iso mlebu, ora iso mlebu. Nah, niku ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane kita nggih niki kabeh niki kan lakone para aulia nggih. Awak dhewe sing paling pokok nggih, bola-bali kono sing pokok, wong awam ku sing pokok. Sing pokok niku napa? Sing penting siji, sing pertama ditata syariat sing wajib tenanan iku. Mergo iku ya minangka adus. Minangka napa? Adus. Kaping pindho ya doi larangane sing gede-gede niku khususe. Niku dengan kalian apa? Ati saiki ate kudu disering dipantulno, dielingno, didikir marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Aji bagawa, mergo sedaya iku perkara sing berlawanan sing ora mungkin kumpul. Dua hal yang berlawanan tidak mungkin akan berkumpul. Kaya obah karo meneng gak iso kumpul. Aji mongko gawok, aji bagawa sapa muallif rahimahullah taala mimman saking wong ya'taqidu kang nekadaken sapa man sihhat istimaiha ing sae kumpul hadil asya, wa mimman lan saking wong tomi akan arep sapa man fi naili maratibir rijali ing dalem merkoleh pira-pira pangkate pira-pira waline Allah, makoni sertane onone man iku ala akbabil khilali ing atase luwih eleke pira-pira tingkah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung nggih, endi kapan wong mukmin iku tetep ana nure ning ati. Nggih. Kapan wong mukmin mesti ana nure ning ati. Walaupun nure mungkin kok beda-beda. Jadi kapan atine ana iman iku berarti wis ana nure. Kapan atine ana kalimah la ilaha illallah berarti wis ana nur. Yes, ana nur. Nur iki tetep dirasa padang, semakin padang bersinar, sinare kebak ing sajrone ati sak piturute. Iku pancen kudu aja ditutupi gambar-gambare makhluk lan kesenengan-kesenengan hawa nafsu. Jadi tetep ana nure. Ya tetep ana nure. Kapan ngomongin tetep duwe napa? Nur. Cuma kadarnya yang berbeda-beda. Semakin soleh, Semakin nopo iki resik saka dhawahirul ismi, dosa-dosa sing lahir lan dosa-dosa sing batin iku nure semakin padang, semakin padang, semakin nopo padang. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kaunu kulluhu dzulmatun. Al-kaunu utawi makhluk, dadi kahanan wujud sing diciptakno dening Allah iki, kulluhu ya kaun iku dzulmatun peteng. Wa innama anarahu lan angin pemestine nyinari hu ing kaun dhuhuru haqqi apa pertelone kang hak Allah kang hak fihi ing dalem kaun. Faman mongko sapane wong ro'a iku ningali sapa man al kauna ing kaun makhluk, walam yashhad lan ora nyekseni sapa man hu ing Allah fihi ing dalem kaun, au ing dalem sandinge kaun, au qablahu utawa ing dalem sedurunge kaun, au ba'dahu utawa ing dalem sakwise kaun. Faqad a'waza mongko teman-teman qadhu iman apa wujudul anwari wujude pira-pira nur. Wa hujibat lan dialing-alingi anu saking man sumusul ma'arifi apa pira-pira srengenge makrifat disubil asari lan pira-pira mendunge pira-pira labet atau pira-pira makhluk. Al kaunu kulluhu dzulmatun, kaun alam raya apa sing dicipta dening Gusti Allah itu adalah kegelapan. Wa innama anarahu dhuhurul haqqi, adapun kaun ini menjadi kelihatan, menjadi ada karena disinari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada menungso niki ada dua mata, ada dua pandangan. Satu pandangan yang lahir yaitu mata, ada pandangan hati. Ono basor peningale mripat, ono basirah peningale hati. Di dalam alam raya niki napa masih kita sekseni, berupa wit-witan, berupa padha manungsane, berupa kewan, berupa lautan, apapun pokoknya alam raya ciptaan Gusti Allah. Itu di sana ada sesuatu yang lahir, juga ada sesuatu yang batin. Ada yang bisa ditangkap, dilihat oleh mata, dan ada yang dilihat oleh hati atau akal. Yang saya ingatkan, wong iso delok perkara liya di luar kita itu ada dua hal. Satu, karena ada sinar. Yang melihat sendiri punya sinar. Iso delok mergo sing didelok kena sinar. Nek sing didelok ora kena sinar, ora iso delok. Sama kok sing delok mergo mripate melek. Jadi iki ngeten. Nek kahanane peteng, masih mripate melek ora roh wong peteng. Ketika suasana gelap, meskipun wong iku sajane mripate normal tetap tidak bisa melihat karena objek yang dilihat tidak kena pantulan cahaya. Atau sekarang objek yang dilihat korkosi didelok kena pantulan cahaya, tapi mripate gak lenture bermasalah, yo tetep ora iso delok. Suasane padang, mripate merem atau pajer ora roh, masih padang tetep ora iso roh. Mripate melek normal, objek yang dilihat gelap, tidak bisa melihat. Berarti bisa melihat itu karena ada benturan dua cahaya. Benturan dua cahaya. Jadi ngeten. Iki rada ben mongko hubungannya karo basirah. Iki objek yang bisa mata. Wong iso maca tulisan ning HP, gambar ning HP. Itu karena di sana ada penyinaran. Ada penyinaran sing delok yang mripate normal. Ketika kondisi HP itu mati, tetap ora iso maca tulisan sak jerone HP, ora iso ndelok gambar di jerone HP. Atau HP-nya dibuka, nyala, tapi mripatnya tidak normal, tidak bisa melihat juga tidak melihat. Berarti bisa melihat karena ada pertemuan dua cahaya. Kata contohnya, sami mawon nggih ningali TV. Kita nonton TV, gambar-gambar iso joget-joget di semrawut wae. Itu kan karena ada penyinaran. Jajal nek ini sinarnya mati, lho terus delok apa? Ora gambar. Jadi bisa melihat itu kadang pertemuan dua cahaya. Objek yang dilihat kena sinar, yang melihat matanya juga posisinya ada nurnya. Menungso iki duwe basirah peningale ati. Objek yang dilihat di samping yang dilihat oleh mata sebenarnya juga di sana ada nur yang mengalir. Ada yang nur mengalir yang menjadikan makhluk itu wujud. Makhluk itu wujud. Dimana kalau nur itu pisah keluar, maka sebenarnya tidak ada apa-apanya. Podo karo mowo, mowo mongak-mongak. Itu kan karena ada apa? Sinar atau dabara, pokoknya baru geninya lah di dalamnya. Ketika geninya ini meredup, mati, yang ada adalah abu, arang sing ireng. Iso padang mongak-mongak mergo sik ana unsur api, unsur cahaya. Manusia yang ngoten, alam raya itu kalau sinar yang atau nur sing mengalir di dalam partikel-partikel menungso iki hilang, ya sudah lepas, dia menjadi jasad yang mati atau bahkan menjadi busuk dan lain sebagainya. Lah, meripat iku ndelok objek yang lahir yang kena pantulan asale kudrahe Gusti Allah, yaiku srengenge. Srengenge iku asale kuasane Gusti Allah. Maka mata ini bisa melihat. Oh. Jadi mata ini pandangan yang lahir bisa melihat dohirnya suatu objek yang kena pantulan asar saka budaya Gusti Allah srengenge. Sedangkan basirah moto ati akan melihat di balik rogo wadah yang ketinggal itu sebenarnya di sana ada juga mengalir nur-nur yang nur itu juga sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya bahwa di balik yang lahir sebenarnya juga di sana mengalir rahasia kudrohe kuasa Gusti Allah. Mau dimaklum nggih? Oh iki nek. Jadi pada hakikatnya, jadi ketika hati ini tertutup, hanya terjebak, nggih, hanya terjebak melihat objek yang lahir, tidak memikirkan sebenarnya siapa penciptanya, kabarnya ngoten niku, maka dia sebenarnya hanya melihat kegelapan, hanya melihat kegelapan, kegelapan dan kegelapan. Mau muter urusan dunia pak iku ora ono tembuse sebenarnya siapa di balik itu semua. Mulane wong kafir sing ora roh pangeran dia delok gelap sebenarnya. Ya karena apa? Mau mergo alam itu gelap, ketika orang memikirkan alam raya, gambar-gambar makhluk hanya di dalam lahirnya saja, objek lahir tanpa diteruskan siapa penciptanya, maka menjadikan hati ini gelap untuk barang sing peteng. Tapi ketika terus pandangannya tidak terjebak pada perkara-perkara sing lahir, yang delok sapa mukawin yang mewujudkan, lah ini yang menjadi hati ini bersinar, karena di sana hatinya akan hidup oleh nur iman sebagainya. Jadi al-kaunu kulluhu dzulmatun, alam raya itu semuanya kegelapan. Ya memang aslinya tidak ada apa-apa. Ya, dari dulu sampai sekarang alam raya itu kan posisinya gini, nggih. Dalam iman kita, tentang iman kita sedaya, bahwa alam raya masih Allah adalah sesuatu yang tidak mandiri. Artinya tidak mandiri bahwa ini hawadis. Artinya hawadis sesuatu yang baru yang sebelumnya tidak ada. Dia menjadi ada karena diadakan. Tentunya yang mengadakan yang super wujud itu Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alam raya termasuk kita sendiri itu mengalami ketiadaan yang pertama sebelumnya. Ada dalam ilmu tauhid itu al-adam as-sabiq, ketiadaan yang mendahului, gampangannya asal ora ono. Wong sing lahir di tahun 70, berarti kan tahun 60 durung ono. Tahun 60 statusnya masih adam, masih tidak ada. Lalu tahun 70 lahir dan ada. Itu namanya wujudnya setelah ketiadaan. Berarti hadis perkara sing anyar. Mesti pertanyaan sapa sing anyarno? Sing anyarno tentunya yang mewujudkan adalah bersifat qadim. Karena tidak mungkin yang mewujudkan segalanya bersifat hadis yang sama. Pertanyaannya kan hadis terus sisa dulu sopo, lalu sing nyiptakno. Ya, dari alam raya itu asalnya tidak ada, jenenge hadis, jamai hadis hawadis, jadi kabeh makhluk jenenge hawadis barang anyar, mari barang anyar asal ora ono terus ono. Karena bersifat hawadis, karena bersifat hudus, maka juga pasti mengalami fana. Fana itu ketiadaan setelah wujud, asale ora ono, diwujudno kok bakal ora ono. Lah kapan Allah kan bersifat qidam, Allah itu qadim, maka juga kekal. Jadi yang namanya makhluk itu sebenarnya tidak bisa mengelola dirinya sendiri untuk menjadi wujud, tidak ada. Pokoknya itu kok ora iso. Jadi kan tiba-tiba ada, dia orang kepikiran dia saat dunia aku ono ini, kok ora ono. Ora iso. Jadi tidak bisa. Dan setiap detik, setiap saat, segala jenis perkara hawadis itu dalam kondisi siap untuk ya berubah, berubah-ubah, berubah-ubah. Wingi ganteng, ora ganteng, wingi sugih, ora sugih, wingi nom saiki tuwa, wingi ngene saiki aku yo terus sesuatu yang ya apa ya setiap keadaan. Karena apa ini? Fi qabdatil qudrah. Jadi alam itu dalam genggaman kudrat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya begini, jadi menungso iku wong sing dari iman, dari akal, ketika melihat alam raya jangan hanya terjebak kepada fisik lahirnya saja, tapi bahwa di balik itu ada rahasia kudrat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ben ora peteng. Al kaunu kulluhu zulmatun. Jadi tidak hanya ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, tidak sebatas mengetahui lahirnya perkara dunia. Nggih, aja kaya wong kafir, nggih, aja wong kafir hanya duniawi saja. Jadi kita kudu ngerti Allahu nurus samawati wal ard. Jadi Allahu nurus samawati. Jadi nur, ya, nur. Jadi Quran itu ada istilah dia. Dia itu biasanya itu sinar yang asli, yang menjadi sumber sinar. Ada nur, nur itu pantulan. Mulane Gusti Allah kapan ngibarno srengenge iku dia. Ja'ala syamsa dia wal qamara nuro. Sebab nur cahaya bulan itu tidak asli, tapi dari mana? Matahari. Mulai Allah jadi menirani sumber sinar ini dari mana? Ya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi alam raya iku kabeh peteng. Dene sing nyinari iku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai faman ra'al kauna, sapa wonge ningali alam, ningali makhluk. Walam yashhadu fi, ora yekseni Allah di dalamnya. Au indahu, au qablahu, baik ing dalam melihat atau ketika melihat atau sebelumnya atau setelahnya. Faqad a'wazahu wujudul anwar, berarti kehilangan anwar. Wong nyawang makhluk nih ora eling Gusti Allah gamane ngoten lah, ora usah jejer-jejer. Wong nyawang makhluk ora nyawang sing gawe, ora iring sing gawe makhluk, berarti dia telah kehilangan cahaya itu. Faqad a'waza wujudul anwar. Dia hanya terjebak dalam fisik saja, alam fisik. Ora roh di balik itu semua siapa yang menciptakan. Jadi sapa wonge delok makhluk, delok alam raya, ning ora nyakseni Allah ing dalem alam raya iku, au indahu au qablahu au ba'dahu, baik sebelumnya atau setelahnya, faqad a'waza wujudul anwar, dadi ya kepotan, kelangan, dhisik ora duwe nur. Wa hujibat anhu syumusul ma'arif bisubil asar, matahari makrifatnya terhalang oleh mendung alam raya. Syumusul ma'arif itu tadi makrifat sing diserupakno kaya srengenge, terus alam raya diserupakno mendung. Sing jenenge srengenge iku nek kapan tertutup awan, sinare piye? Jadi samaul qalb, nah, langite ati iku iso bersinar nek pancen ana syamsul ma'rifat, matahari makrifat. Ketika ati iki digebahi si bangsa makhluk sing rena-rena, apa bangsa-bangsa maksiat-maksiat, maka sama halnya matahari itu tertutup oleh awan atau kabut yang tebal. Oke. Jadi wa hujibat anhu syumusul ma'arif, matahari makrifatnya terhalang oleh subul asar, oleh awan, oleh mendung, oleh kabut sing berupa napa makhluk. Al adamu utai adam iku dzulmatun peteng, ketiadaan itu ya gelap. Wal wujud utai wujud iku nurun nur, kapan wujud jenenge nur. Fal kaunu mongko te kaun bin nadhari marang ningali, kelawan ningali ila dzati marang dzate kaun. Jadi makhluk niki ciptaan Allah, jadi delok dzati iku adamun, iku ora ana, mudlimun kang peteng. Mulane kapan wong sing wis nggih apa wis fana, cara wong syuhud, wis gampangane apa, wis kepar karo Gusti, yang dilihat hanya Allah. Pasti yo ora nyawang makhluk, terus barang ora ono. Kala kabeh wis nggih. Wa bi i'tibari tajalli nuril haqqi, lan kelawan ilang-ilang tajalline ngete nurul haq alaihi ngatasé kaun, duhuruhu iku pertelane nurul haq ing dalem kaun. Wa bi i'tibari tajalli nuril haqqi, lan ilang-ilang tajalline nurul haq nure Allah alaihi ngatasé kaun, wa zuhurihi lan pertelane nurul haq fi dalem kaun iku wujudun apa niku, wujudu mustatirin, wujude barang sing ketutupan. Sumpah talapa moko nuli pertelo apa ahwalun nasi pira-pira tingkae menungso ha guna ing pangan. Nggih, sing kita sing ahli tauhid, ahli iman, kita didadekno ahli iman, alhamdulillah. Kita yakin bahwa kabeh alam raya iki adalah sing nyiptakno Gusti Allah, dalam genggaman kudrahe Gusti Allah, sing ngobano kabeh Gusti Allah. Tapi hanya saja napa nggih, pengetahuan seperti itu tidak menjadi dhauk, tidak menjadi dhauk, tidak menjadi rasa yang menyatu mengalir dalam tubuh kita yang setiap saat ini loh. Nek ditakon di alam gak sapa Gusti Allah, mung apal kawit kok kayak grup nggih. Sing gawe srengenge sapa Gusti Allah, itu ilmune. Ilmu seperti itu, keyakinan kita juga tetap seperti kami, ya memang seperti itu. Tapi hanya saja ilmu seperti itu belum menjadi rasa, menjadi rasa, menjadi apa yang hadir setiap detak jantung, detak napas. Sehingga kadang-kadang yo nek kapan melakukan penelitian, melakukan ngawasi koyo-koyo yo lali Gusti Allah. Tapi nek ditakoki, lah iki gawe Gusti Oh, nah kan wali Gusti Allah boten ngoten. Jadi dia selalu musyahadah. Musyahadah. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ikhtalafa mongko perbedaan beda-beda apa ahwalun nasi tingkae pira-pira tingkae manusa hahuna ing dalem kene panggonan. Faminhum mangko iku setengah saking annas man utawi wong lam yusyahid kang ora nekseni sapa man. Dadi wong iki gambarane bahwa alam raya ini bisa dilihat karena di sana ada penyinaran sangka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, ketika sinar itu dicabut, diambil, maka alam raya itu sebenarnya akan menjadi tidak ada. Padha karo wau nggih, wong nonton TV, TV ku ketok gambare macem-macem, ono acarane macem-macem, mergo kena sinar. Ya kena sinar TV ini mripate sing ndelok sinare. Kapan iku dipateni yo salah siji yo ora roh. Mripate sing weruh yo ora roh. Utawa sinar sing dicabut TV yo ora roh. Nah, dan kita sebenarnya nggih, yang kita lihat itu benda-benda wau nggih, karena ada sapa? Karena ada pertemuan dua cahaya. Alam raya bisa seperti ngoten niku. Jadi alam raya ini kenapa kita jumlah gede alam ini sapi sebenarnya di sana ada apa? Nggih, ada penyinaran-penyinaran sing sumbernya sangka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ada nur-nur niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, menungso dalam hal ini, dalam melihat makhluk, dalam melihat alam raya, ini ada tiga kelompok. Faminhum man lam yusyahid. Faminhum lagu setengah semoga iku setengah saing annas mate wong lam yusyahid kang ora nekseni sapa man illa lil akwani kejaba marang pira-pira perkara sing wujud, pira-pira makhluk. Wa hujiba lan dialing-alingi sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono akwan an ru'yatil mukawwini saking ningali para mukawwin. Jadi ada kelompok manusia sing sama sekali tidak melihat kecuali alam kebendaan ini. Ya. Tidak menyaksikan adanya al-mukawwin yang mewujudkan alam raya. Tertutup hatinya, tertutup hatinya. Fahada mongko iki wong man iku taihun wong sing bingung fidzulumati ing dalam pira-pira perkara sing peteng. Jadi orang yang hanya menyaksikan alam materi tanpa melihat siapa yang membuat materi ini penciptanya, maka sebenarnya wong iku sedang bingung dalam kegelapan, mutar muter ning kono wae. Bingung. Ora tok tak muter. Taihun fi dzulumat, wong sing bingung dalam kegelapan. Ya. Walaupun mungkin dia sudah mempelajari, karena dia seorang mungkin pakar fisika atau apa, sehingga suatu benda objek itu bisa detail, secara ilmiahnya lebih detail. Tapi ketika berhenti di situ saja, hanya dalam alam materi kebendaan, sebenarnya dia taih, taih wong sing bingung dalam kegelapan. Faman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Wong sing ora dikei nur dari Gusti Allah, maka dia tidak punya nur. Mergo sing delok perkara dunyane tok niku. Fahuwa taihun fid dzulumat. Mahjubun iku dialing-alingi bisubuki asar kainat lan pira-pira mendunge, pira-pira labete, pira-pira perkara kang wujud. Jadi perkara-perkara sing wujud makhluk iki sing diserupano kaya apa mendung yang menutup sinar matahari. Wa minhum lan iku setengah saking man man utawi wong lam yuhjab kang ora diaringi sapa man bil akwani lan pira-pira makhluk anil mukawwini saking zat kang nyiptakno. Terus ada kelompok kedua, dan semua mungkin wong kafir sing ora iman nggih, ora iman para Allah Subhanahu wa taala iku taih. Taih itu apa? Wong sing bingung dalam kegelapan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ada kelompok kedua sing alam raya ini. tidak menghalangi dia. Jadi tidak terhijab oleh alam kebendaan, tetapi dia yakin nggih, melihat, menyaksikan adanya al-mukawwin yang mewujudkan kaun, yang mewujudkan semua gelaran alam raya. Summa hum mongko nuli utawi man iku summa hum mongko nuli utawi man fi musyahadati ing dalem kesaksiane man iyyahu ing yo kaun firaqun iku ana pirang-pirang kelompok. Faminhum maring sing saking firaq man utawi wong syahada kang nyekseni sapa man al mukawwina ing zat kang mujudaken qoblal akwani ing sedurunge pira-pira ningali makhluk. Wa haula utawi mengkono-mengkono man iku hum yo haula iku alladzina wong yastadiruna kang padha amrih dalil sapa alladzina bil mu'assiri lan zat kang mujudaken alal asari ing atase pira-pira labet. Niki kelompok pertama, kelas pertama niki. Ada kelompok yang menyaksikan Allah dulu sebelum dia melihat kepada akwan. Jadi sebelum dia melihat objek, sebelum melihat alam raya, atau setiap melihat alam raya, sebelumnya harus ngerti Allah di sini. Jadi yang sabaqa fil qalbi Allah, yang lebih dulu masuk ke hatinya adalah Allah. Sehingga yang model ini, model istilahnya kota dan medun, menyaksikan Gusti Allah, terus menyaksikan gelaran makhluknya atau ciptaannya Gusti Allah. Nah ini dari kelas kita, oke. Okay? Yes. Jadi sebelum melihat kepada al-kaun, alam raya, lebih dulu hatinya menyaksikan al-mukawwin, menyaksikan Gusti Allah. Ini namanya orang-orang yang mengambil dalil bil mu'assir. Kenapa alam raya ini wujud? Ya mergo Gusti Allah. Jadi sehingga sebelum melihat alam raya, itu sabaqa fi qalbi Allah. Yang dulu ke hatinya masuk ning atine di sini apa? Gusti Allah. Wa minhum lan iku setengah saking firaq man utawi wong syahada kang nyekseni sapa man ba'dal akwani ing sawise pira-pira kaun alam wa haula uta mengkono man syahadahu ba'dal akwan wa minhum lan iku setengah saking firaq man utawi wong syahada kang nyekseni sapa man Allah ba'dal akwan ing sawise pira-pira makhluk wa haula mengkono man syahadahu bil ba'dal akwan hum ya haula iku alladzina wong akeh yastadiruna kang ngalap dari sapa ladina bil asal lan beberapa makhluk asal labet alam asli ngasih ngalabeti. Kelompok kedua, ini kelompok yang naik taroki, maksudnya apa? Menyaksikan Allah setelah mengetahui akwan. Jadi orang-orang yang mengambil dalil, berdalil, bernalar, berpikir dengan adanya labet, jejak, katakanlah makhluk atas wujudnya yang memberi jejak, yang memberi labet, yaitu sing nyiptakan. Jawabannya melihat alam raya, terus alam raya ini dijadikan dalil, dijadikan petunjuk atas wujudnya pencipta. Mulane kan sing dinopo nggih, sing diajarkan di dalam ilmu kalam, ilmu tauhid, namanya dalil akli. Dalil apa? Akli. Jadi dalil itu wonten kalih, wonten akli, wonten nakli. Nakli iku dalil sing saka Al-Qur'an utawa hadis. Kapan dalil akli itu dalil yang bersifat akal. Jadi ahli sunnah wal jamaah itu yo gawe dalil nakli, yo gawe dalil akli. Bukan nakli murni, bukan akli murni, tapi ada gabungan keduanya. Okay. Jadi kita apa? Begini, bapak nek dalil akli yang disusun ning tauhid itu jelimet. Nek cara nggih gampang, wong Arab. Arab pundi, wong Arab desa-desa di sisi iman iku ditakoki gampang. Sampean iman ana wujude Allah, iman dalil apa? Gampang wong-wong desa, wong Badui, wong Arab biyen sing iman, dalil gampang. Al-ba'rah tadullu al-ba'ir wa asarul aqdam yadullu al masir. Jenenge klentong berarti ana unta sing ngising. Wong Arab kayak ngono dalil. Sing jenenge klentong, karo ku taine unta, berarti ana untane. Sing jenenge jejak telapak kaki berarti ana sing laku. Ada jejak telapak kaki berarti menunjukkan ada orang yang berjalan. Kapan telek unta, klentong berarti nuduhno ana untane. Alam raya ini asar, bekas sebuah karya, pasti ada yang wujudkan, tidak mungkin tanpa ada yang wujudkan. Gampang itu, alih. Jenengan bar kerja, mulai kerja ning omah, teko buka meja makan, wis tersedia teh anget misalkan, ono bakwan anget, pasti takok, mesti tidak ada orang mungkin bayang orang sing gawe pasti. Dan gawe kapan Bu? Atau piye? Terus sing gawe sapa iki? Pasti tanya. Karena tidak mungkin dalam pikiran sampean atau kita tiba-tiba teh itu datang dengan sendirinya, lalu bakwan itu juga datang dengan sendirinya. Berpikir jagung berkolaborasi dengan tepung, lalu keduanya bergabung dan mencemplungkan diri di wajan pecoa. Wah, nggak mungkin, pasti mikir sing gawe sapa. Tapi aneh kok wong sing ora percaya karo Pangeran, ketika ada peristiwa pasti tanya sebabnya. Wis to sak ateis wong sing ora percaya karo Pangeran, nek samine ning kandang terus ilang, mesti takok sapa sing nyolong, sapa sing keculno. Utawa dompete ning ndi lemari. Lho, aku dhewe bengi kene kok ora ono. Sapa sing njupuk? Lho, ketika urusan materi dia terus tanya penyebabnya. Artinya kalau sebenarnya peristiwa, setiap peristiwa ada yang menyebabkan. Jadi wong sing paling ateis lah, cekek ateis. Pasti ketika ada peristiwa dia meneliti penyebabnya. Lho iki kok listrik kok mati konslet, lha di konslet boleh ini penyebabnya. Duite ilang pasti nuduh bojone, bu sapa, bu anake. Loh, gak mungkin kan sekali dia ateis wah pasti uang itu dompet sendiri sedang berwisata kemana atau ke kan orang mungkin. Nah, diri alam raya seindah ini kok dia tidak percaya ada yang menyebabkan, kan lucu. Nah, lucu. Nah ini makanya bahwa alam raya ini asar, labet, ada muasirnya si memberi labet. Jadi orang Arab dia gampang, logikanya gampang. Al-ba'rah tadullu alal ba'ir. Klepang unta ya nuduhno ya iku ana untane. Wasal adam ya dulu al masir. Sing jenenge jejak telapak kaki berarti nuduhno ana sing laku. Nah, alam raya iki asar, berarti ada muasir. Iku jenenge ilmu kalam, dalil akli. Nah terus syariat teko nerangno bahwa musabbibul asbab wa mujibul kainat, sing nyebabno kabeh perkara iki kabeh sing wujudno iku dijenengi huwallah al-awwal al-akhir dan seterusnya itu. Nah iki kapan jenenge pangeran iku sing gawa wahyu, sing gawa wahyu. Tapi sebenarnya akal itu bisa melogikakan bahwa tidak mungkin alam raya ini wujud dengan sendirinya. Ini jenis ilmu. Jadi dari akli niki nopo puncaknya mengerti bahwa alam raya ini ada penyebabnya. Lalu siapa yang menyebabkan itu semua? Wahyu datang. Ya, itu nopo wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ya. Wallahul khaliqul dan seterusnya niku. Nah, ini nopo. Jadi ini jenenge dalam ilmu tauhid itu nopo istidlal. Istidlal jadi sami bidalilil nakli juga bidalilil akli. Tidak nakli murni karena ini juga nanti bisa juga bermasalah. Tidak akal murni kayak Mu'tazilah ya, mendewakan akal ini juga bermasalah. Maka madzhab Ahlussunnah wal Jamaah mutawassit, moderat tengah-tengah. Bainal ya akal diambil, ya nakal juga diambil. Posisi akli nanti adalah apa? Segala posisi tidak menjadi sesuatu yang absolut, tetapi juga nanti dipandu oleh nakli. Nah, terus ada yang model ngaten iku. Syahadahu qoblal akwan, berarti model tajalli nyaksani Allah menyaksani makhluk di kelas tinggi. Ada yang model apa? Menyaksani alam raya ini sebagai dalil atas wujudnya Gusti Allah. Wa fi anfusikum apa? Anfusikum afala tubsirun, terus wa fi kulli syai'in wa tadullu ala annahul wahid. Lan kelompok ketiga yang paling bagus, ya Rabbana a'tarafna bi anna a'tarafna wa annana asrafna ala lada asrafna fa'tub alaina tawbah taghsil li kulli hawbah wastur lana al-awrati wa aminir ra'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sa'iril khilani wa kulli mahabbah aw jiratin asrubah wal muslimina ajma'a amin rabbi yasma' fadlan wa juda manna la iktisati minna bil mustafa rasuli nuhda bi kulli su'li sallallahu wa sallam rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbihi adada sisubi walhamdulillahi fil badi wa tanai alhamdulillahi rabbil alamin Muhammadin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farij ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ma fi salatihi salahu Muhammad wa ahlik ma fi halatihi salahu Muhammad, Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad rahmatan 'ammah waghfir ummat sayyidina Muhammad maghfiratan 'ammah bi rahmatika rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.